Ya corban. Wong urip kudu besok kapan wi bakal mati mulih mringet dununging papan asal usul pun Mandan de banter oleh nyaduk. Apa? Oh iya ditunggu bang. Siap yes matur suwun ora bakal ilang. Moga-moga oleh piwales oleh ganti sing sak murwate luwih sekang sing diparingaken nyong. Mula mumpung isi gesang nglakonan pakaryan kang bener becik aja ngumbar murkan dandang kula sing ngempungu ngemu werdi wong urip kudu eling besok kapan mesti bakale mulih marang pengayunan. Nah, bener. Siap yes mengko ditunggu rembang kumandang. Yuk. Siap. Ki anu bawane udu pelong kok ya gaduk kanggo mlebune pelong. Ya wis ditunggu. Ya. Tebakipun wonten pilut nggambarna den Mas Bagus Faijal sing kapulit kapulit karo piantun putri yus mangkarmo disambi ngrumasani lho nyong kaya kuwe kok. Nah ya semoga wonten kapilut sareng New Arista Musi Banjarnegara. Ya ya yo ya ya yo ayo yo alamon terus liramu batin iki anane tanah sarengmu rasa tresno kang tandem sarwa mikir ati tan bisa jenjang kaya tan bisa ngontati saben wanci tan saanggo ati nanging aku wedi bloko pungkasane lemah loro tresno najan adya yen kadulur nanging jagot rasane atiku anggonku nandang tresno iki
Njaluk dek kancane apa ora, Mak? Kancane putune. Apa dhewekan bae? Oh, njaluk Nini Siti. Lah iya. Tik, kae malah sing dicarani kok. Aja. Oleh kok. Ayo Tik. Oh, kon nyawer jere, Mak. Iya. Oh iyalah, Iya. karo ponakan iki ya. Heeh. Olah sawah sapa endon. Datan owah atiku wis kapilo. Saebo bunga atiku lamun bisa sesandingan slira. Asik yo. Ayo Tik. Ika. Batin iki kaya tadi songon hati saben wanci tansah anggun ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan lara tresno yen Mong lampahi ulah sawah sapa endon datan owah atiku wis kapilon saebo bunga atiku lamun bisa sesandingan sliramu. Durung eling-elinge nggo panutup mengko jere. Ki karepe parete